Wis tak perhitungkan. Kok geri loro wayange kok. Monggo. Nggih. Lagi mawon nggih. Nggih, siap. Lereng treye. Iya ciling ora apa-apa. Sing adan so dhewe. Anu ora pangling, soalé anu Pak Geger. Kok kowe apa? Jan wayangan kene mandan penak yo. Rasane gumer-gumer.
sore Mas Fatur. Fatur tanggamu. Nggih. Esuk gen melu menganang-anang ini biar kanggo maning tur. Nang jaga simak. Gen melincah meneng nang areng kanca warna patriwarna yo. Oh, wis kalah sing nang lor. Paling ya dari nang kibon iso mangkat maning. Tenang bae iso juara. Kuwi rembulan bal-balan. Genanyong siki melu bal-balan terus. Wong kowe ana wong kanggo ora men. Lah, genang kanggo gen ketinggal kancane genang. Kudu nang kesasar-sasar. Bingung balik. Bingung ning balik do melu bojone. Wong jujuk anake sekolah bikin kesasar bikin esuk. Wis sing makan bae nang omah bae. Ya wis manut. Kalau tayang, tayangnya pun ngomong. Tambang. Repot. Ya wis nganu yang wis gemayang nggih mugi-mugi yo ngesuk aji bulanan yo senang bae gen mayang golek adol besok gen nganu Mas Aji karo Mas Rangsa tenang bae iki ya dirawi karo nganu Priagung Sekang Jakarta Mas Tukijo des mayang nang nganu ini nang yo nang kibon. Alhamdulillah, nguri-nguri budaya ya Mas yo. Iya jadi anu anak tamu sekarang satu kain teka yo Mas Alfian karo bojone Des. Mas Arwono. Mas Arwono ya hadir. Ya alhamdulillah. Tayang yo. Teng. Anak diku barang ki mangkat ki. Seneng banget nyong gil. Wis nesuk ben bojo. Aja sisui. Aja cilik. Bayangan iso tak wayang nyok karo bes. Ora usah larang-larang. Nganu golek bojo sing soge. Nah, bojo iki. Yo, impine. Apa maneh yo? Kembange lho. Lah iki repot ngurusi bocah bal-bal kan. Ya untunge Pak Lurah karo Pak Bayang Ujar semuanya nguri lapangan. Esuk dadi dandani temenan lapangan sing pagi semangat pada bal-balan ya. Tenang banget dukuni. Wis jiwe wayahe sore ndak perkembangan nggih ngopo. Oh nggih. Sapa yo? Mama Enes jajal Mas Tiah. Ajeng anu nyanyi apa? Bekel lagame desit, lagame rusida. Lagame rusida. Bapak. Oh. Lulus kali. Karena ora apal. Yo. Tolong. Nggih, monggo.